kudu sebab mergo kabeh mau sing jalari kadangmu kaipe sakloron tekan dalah Larasati. Tekan Larasati. Piro? Orang wiro babar pisan jebul sing luput rantekan dalah Larasati. Wong wadon setan ora katon. Rantekan Larasati ojo merayu. Rantekan dalam Larasati kowe dadi garwane Adipati Kuda Pengrawit wis pirang taun? Sampun sawetawis wekdal Kang Mas, kala kepara menika kula sampun gardini kula ngandhut kalian putra panjenengan Kang Mas. Ya kene dadak ana wahanan sing nempuh ana ing Sukodana wis sakloron naik. Rantekan Larasati. Kowe wong wadon mentelung kabutan gelung ngerubyung kesrimpet pinjung melayu kang banter mesti bakal tak goleki uga bakal tak. Nanging estu kula menika boten tumindak Kang Mas. Ingkang luput menika Yayi Sebagi boten kula Kang Mas. Estu kula boten goro Kang Mas kudu pengrawit saja. Kowe ora ngrumangsani luput? Boten. Yen kaya ngono ndodok nyang pengarepan. Kang Mas kudu pengrawit. Rantekan dalah Larasati. Ngapunten Kang Mas. Yen kowe ora luput ngopo dadak kowe melayu? Kabupaten Sukodana marai denceng. Larasati, ojo melayu.